Jagunge cilik-cilik jenenge jagung manuk. Iki jenenge unduh-unduh jagung manuk. Jagung manuk jenenge, jagunge saipet-ipet. Kok njero suket, urip-urip kok njero suket. Sukete ae buntu alalai. Terusak terusuk. Ngeleki dhuwit iki rek. Rek dhuwit. Ngeleki dhuwit. Kok njero suket. Ura-uri. Jagunge cilik-cilik jenenge jagung manuk. Mbul apa jenenge jagung manuk ya. Karo jane gatel, karo jane panas, karo jane sumer. Ura-uri iki jenenge rek. Aja akeh-akeh cek abot Pak Lik engko. Abot-abot sakno sing nggawa. Glansinge gak dibeki. Mergo dalane kempet gak iso nggawa sepeda. Titik-titik ae. Ora uri go njero suket. Lodong lumayan digawe tuku jajan lho rek. Lho ora uri kok njero suket, kok njero laran. Keroken kabeh, gatel kabeh. Dirubung lamuk, dirubung uler. Ngene meneh langsung diprontok iki rek. Iki diprontok jagung wis garing, diprontok ngene ae, gak ate dionceki. Iki jenenge jagung manuk langsung diprontok sak kulite. Tapi ngenteni garing ngene rek, ngenteni garing kulite sing cek teles-teles ya gak oleh, gak iso. Yo kono. Jagunge dirubung suket.